Hey!
iya, sopre barang. Yo, majori wis. Lamun nak rica-rica keprek modal. Alah.
Jeneng prapoko lablis lanang lakune jeneng Adi Gudi ketepeng reges. Kenapa kakak? Lagi main-main sama kumpulan malah menyambut kau. Yang tunjukkan kehebatanmu. Kalah hebat apa? Wis ngrumangsani dhewek dadi buta wis tambah umur. Rimang dadi balane manuel dablongan. Dablongan itu apa? Kakak? Kene yo. Dablongan kuwi mau siki duwe komunitas jenengane Koperasi Komunitas Pecinta Raga Mana Siji. Mandi kaya kamu genep-genep ya kan maju perang. Maju perang ini kan rawane aja diwadani. Ya orang. Mungkin jujur menunjukkan loh. Oh ngamuk kepiye? Munga-munga gunung perang ya jembar kubure panjang dalane. Ucapku yo. Baik kubure panjang dalane jangan kamu mati. Jangan mau murid ya. Jangan kamu murid. Ini jajan mandi nyawa kita. Yang kali ini penggemar tikus. Sama Penggemar tikus. Ijing miring ada yang nyamari. yo aku tak ngipi. Anggene kurang aja wani orang kalau dosa sih dong. Adol sih deh. Kan orang Ya ya, apa jadi diri? Sisik sopo Joge sopo yo para sidung riwut yo kowe palane wisagri aku palane Prabu Dewa Pamoko kontor curang minggat saka bumi ngastina kelakon kepah-kepah buntal malang ora dadi selilit apa kesukamu kansar dening apa
panggilan mas belum tampak duduk ya oh. Mama ya, pilih. Yeah. Oh, yo. Aduh, yo. Yeah. Yakan ngaya mong nyalar punten ngaya menjangan mati jabang bayi jabang bayi ana wong wala temen manunge kaya bungal mripate ambang medeni irunge kaya buntung ayam kok lambene nyower kok cerewet iki bebojoku demen kok angger ngomong karo wong ora ngilu karo dapur ngilu ya umpamane kowe lahir ora konangan dukun kaya karyane siramu dadi batu kabeh wis mriwe iki ya sing kaya bengkoang iya mucakna mustakat iki yang piyayi luhur jenengmu nyama jenengmu nyama saru awari nyong pancen wong ngene jenenge ceng karo kamur butang ngger budek saru bawor ceng karo kamur karo denggulmu ayo perang nyong ora tegal ora tegal nang apa umpamane nyong perang karo kowe apa jenengmu nek pengrek wis menang ora kondang ngalangi bibiran ya terus umpamane kowe maju perang mungsuh karo inyong inyong ora wedi jadi mbang aku ora muni mati ora macalah nyong iki mung tani mumet mikiran ide randa tepalan tepalan ora ana pengertiane kok apa sih ngene ditonton umpamane dalange blandek jemulan nyong yang nonton jemulan dalange blandek jemulan nyong yang melu nonton jemulan ngumun-ngumune nomorku kok diblokir nang sapa tikus tikus munek tikus tikus daya tikus munek banget ya tikus
Oh, sinden sikus. Iban iku dong. Sinden iku nong dewek iki jenenge iku. Kok ngerti dong. Berarti kene iki gede banget. Aja ngomong iki siana dalang sing si bujang. Kamar. Gue dolan si bujang. Kamar ngomongnya mana? Bujang apa lah? Bujang ini cacu sih. Oh, banyak ibu pernah yang bujang berperawat nang tangan oh. Ini kan punya bujang jangan ini kan kurang lain dulu. Wah, yang ditinggal oleh cewek jadi kan ajus cuy banget. Ini lama mbak ini nyong ya tempat kalau nyong nom ini yang kayak gue mereka. Karungnya ngumuli bapak gue ini nih. Nembang baik lah nembang. Nyong menu ini dan orang kelakon ini dan gue kenceng-kenceng ngaruh nyong irang-irang beriwi ya. Suaranya sing api ya suaranya. Contoh kayak Mas Amar Pradopo suaranya gelombang. Nyong yang jauh belajar. Nyaman mani nyawang. Yang memaknya mengaruhnya gue juga ditampak. Ya, mana lagu sing lain. Ayo mas pada godril, ayo mas pada godril. Pinuji sisa ekane. Lagu apa nih? Lagu Gudril Banyumasan. Gudril? Gudril budek. Wah mas, meni dari kangen ini mau kompetitif. Serbasuki Mawabia. Yang bayar kira-kira di mana? Yang terjinak banget. Jinak banget udah baik. Bacanya udah garing-garing. Agar kepenyaknya. Leok mainang juga. Unjuk barang landep nih kayak mungkin jonyok ini mau nyinak bata. Mainang candal aku di jalan ngomong nyinak bata tekan bangunnya mereng kayak gitu. Ya dan kan badannya tinggi. Bayar lah. Orang aja rengar-rengar mainan aja perang ngapa. Jolok nih man. Senang baik man. Tinggal lagi barang gawe malah kau. Eti. Aras. Ayo mas pada godril. Ayo mas pada godril. Menggur ya bro. Ayo mas pada godril. Ayo mas pada godril. Neng orang pada. Neng apa nih ya? Nah, nanti bilang 6666 zero 6666 zero primen sih ya gue jadi kemenak bilang aku berimen cara gamelan gue main aja blero dilarang gamelan dilarang sih jadi dedek yang gerbong sengelai duduk ya boleh cayu kok apa ya ya ini jenengane puncak nah limpah ning nyono apa limpah ning nyono itu nang daerah panggung dihitan mocan yo apa ke limpah ning nyono iki nang ngono limpah ning nyono iki irek jelek irek gede Jawa tur anti bengong ya ngene ya jalan yang dewek kalau lipat ke nyono awas karena wilayah 6 mas 6 loro ayo mas pada godril ayo main
malam lurut Anak udah nyerumuk. murep maning tutup maning 6 loro ayo mas pada godril orang pada Anak mbok keliru. membernya rumah membernya rumah membernya Jadi manut. rumah ya 6 loro 6 gede rezeki ya mari ayo mas pada godril ayo mas pada godril innalillahi wa inna ilaihi raji'un mati temenan Mun mangga, mun mandan ail mawi banget mangga labu mandi agawe anan boh ketemu ya jili pas kencong